edanan nggih. Mereka bocah cilik ya ora ngerti. Mending ora ngerti timbang edan. Tak kerewangi pati geni amriye supaya atine aku ora bakal rapi mung sliramu priya tak tresnani paras diri laras. Sapa wong sing raketan Pok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu susu randa tomahi koyo maaf ora nek nyong ora iki susu randa rasanya enak saja. Mikir wis tomai desen Susu kuda. Pada bunyong pek kaya kowe Bu tenang Susu bae. kuda lumping. Anu susune ora diler Bu tenang bae. Metu pe ora jaremu Om Joni. Akrewangi pati geni amriye sampun wonten kedanan. Edanan seragenan. Alah mleketaket apa maning gendane. Alah Ora umum. selalu memperhatikan para pengubah.